Abdine Indra. Iso. Indra Pleret. Udu. Indra sapa ning ngendika sing apik to? Mir, nek omongi nganggo wewaton. Ora waton ngomong. Indra sapa? Ayo gawes. Indra DKI. Dono Kasina Indra. Oh ya ngawur Bagong ora. Sapa domong kaya oyahe? Lihat langening kalang banak gelar pandan muncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang enten apa Ndara? Lah kok dadi sampeyan mandhap saking pertapan Saptawarga ngawe sangganing ngrepat punakawan klebeting ngabdipun Semar. Kula nyadrung dawuh Den Kakang Semar. Dalem nolo garing Petruk apa dene kowe Bagong? Dalem Ndara wonten dawuh Den. Wonten timbalan Ndara. Ngerti yo. Lamun dina iki Kakang Mas Bratasena nampa dawuh pangendikaning Kanjeng Prabu Dastarastra. Nalika semono Kakang Mas didhawuhi dening Kanjeng Ibu supaya nanjihake negara Ngastina. Nanging jebul Ngastina wis samapta ing gati sawiga ing diri bakal jumenengake Kakang Mas Kurupati minangka nalindra ing Ngastina tumuli Kakang Mas Bratasena pinaringan dawuh dening Kanjeng Wadastarata bakal entuk liru bumi ingkang subur lan jembari padha Ngastina ora ana kejaba mung wana marta Kakang Semar
Mula wektu dina iki Kakang Mas Bratasena wis ndhisiki babat ana ing trenging Wonomarta. Kanjeng Ibu dawuh kelawan Permadi kinen sumusul rewang kelawan Kakang Mas Bratasena, Kakang Nayantaka. Samareka den prayepna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti nawi mekaten sampun ngantos kedangun lho Den. Sabab kula mireng pawarta nek Wonomarta niku alas gawat kliwat wingit kepati satu mati jalma mara keplayu. Nek sampeyan mboten ngati-ati menika mangke mboten urunga badhe ngembet dhateng kesugihanipun ingkang Raka Ndara Bratasena anak mojane ingkang keri Kakang Semarayutana laku jantraku Kakang Nayantaka. Samareka den prayekna semuriris Pandhita kang kinarya wangsit bendha gombang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone tetian kala ludra Mas Patik Raja Dewaku lagi wae ngemban dawuh timbalaning Sang Hyang Bathara Indra yen to aku kinen ngulari papan pernahe satriya 5 cacahe wondene ciri getheke wis dingendikake dening Hyang Pikulun Bathara Indra. Lah kok dadi keneng satriya sing ciri getheke jumbuh lan ngendikaning Hyang Pikulun Bathara Indra. Aja kaget den aku mrepeki kelawan sira Raden. Ingkang sanyata bakal ora suwe meneh nampa kanugrahan Raden. Awur-wurahan tengaraning ajurit
Gong makuru gongso tetek kaya butula. Nun amit pasang Kalimantabe tinebina ing Loduni dumawaing tawang tuwang. Linepatna ing tulamanu Raden kula ing merpeki dhateng Jengandika. Petra, Nun. Ana pendhita yaksa merpeki kelawan aku. Ngatos-atos lho, Den, ngatos-atos. Niki ning tengah wana. Ngati-ati lho, Den, ngati-atos. Nah. Dipernahke. Nah. Ana nganti ra bener linggo. Ubah. Ha iya. Iki Ndara Janaka, Ndara Permati. Ha iya, aku ya ngerti. Penemban sampeyan sapa? Dipun tepangaken kula menika pandhita saking Sumur Gumuling. Lan nyuwun pangapunten menawi kula menika donyanipun benten kaliyan panjenengan. Mula ndak wis padhake cat katon catora kula bangsaning Jim namung madhep Brahmana Begawan Anggara Parna inggih ingkang aran Jim Citrasena. Begawan Anggara Parna ya Jim Citrasena. Nggih. Wigatine apa dene kowe merpeki kelawan aku Penemban? Nuwun sewu panjenengan sinten? Panengahing Pandhawa saka ing Saptawarga aku Permadi. Raden Permati, ya dasar para nyata. Winggeng-winggeng sinten? Aku ya bangsaning Jim. Sapa kowe? Jim dan Jum. Kowe iki ngapae ngene iki, Tru? Ya saura-urane ya pengen aku pengen anu lho, ketok ngono lho. Iki pono kawanku Petruk karo Bagong. Oh, lah dalah padha celometan. Ana wigati apa Penemban? Raden Jengandika badhe tindak dhateng pundi? Sumusul kelawan kadangku tuwa Kakang Mas Bratasena nggone babat Wonomarta. Nggih, naingaten monggo. Katuran kampir mboten ketang amung telung kedheping paninggal lenggah sawetawis wonten ing pertapan Sumur Gumuling. Wigatine apa? Kula mboten saged ngaturaken wonten ing mriki. Penemban, yen sampeyan ora bisa ngendikake ana ing kene sing gedhe pangapuramu, aku ora bisa mampir ana ing pertapan Sumur Gumuling. Menika wigati tumrap panjenengan kelawan ingkang kadang anggenipun mapan wonten ing Wonomarta. Nadyan wigati dikaya ngapa luwih wigati nggonku bakal sumusul kadangku sepuh. Mula sing gedhe pangapuramu. Wah, Raden sampun nganten to. Monggo. Mangke kula mindhak dipun dugani ingkang kawogan. Menawi Jengandika Raden kula aturi kampir kanthi sarana aris boten kepareng nuwun sewu paripaksa kula ing kebadyan jiat Jengandika Raden. Waduh, bajigur. Baceme lara. Ngopo kok aku natapuwe. Kowe mlayu ya mripatmu gedene semono ya ora mat kok. Ngopo kowe, Tru? Aku nderekke ndara ning tengah ngalas. Ketemu karo pendhita jarane pendhita Jim. Pendhita Jim. Jenenge sapa? Jenenge Penemban utawa Begawan Anggara Parna utawa Jim Citrasena. Citrasena? Engko gek Mbah Citra. Idol SMKI. Tak gogohi lambimu lho, Mir. Wong tuwa ora sopan ora. Jim Citrasena. Jim Citrasena, Anggara Parna. Aku tepung kowe. Sapa, Pak? Kowe undagi. Kowe abdine Indra. Woh. Abdine Indra? Iya. Indra Pleret. Udu. Indra sapa nang ngendika sing apik to? Mir, nek omongi nganggo wewaton. Ora waton omong. Indra sapa?
Ayo gawe wis. Indra DKI. Dono kasino Indra. Oh ya ngawur Bagong ora. Sapa domong ya? Oh yae. Bathara Indra Petruk. Lah papane endi kowe ngetutno aku tak jujuke nggone keparat. Rombong aku ta iku. Maranosmo pangaruno katinetraning uga rapuh sataning kukila ring kanikara saketar kene donga engkung lir wuwu sing pine panca Toking ayam mono kula rak sampun matur to Raden bilih niat kula menika mboten awon namung sejatosipun badhe caos margi dhateng jengandika Raden babakan apa penemban anggen paduka sak kadang badhe ababat Wonomarta sawetawis kula badhe cariyos Wonomarta menika mboten wujuding wana limrah namung wana pujan estunipun menika wujuding negari kajiman wonten ingkang yasa menika Sang Hyang Bathara Indra kula undaginipun tegesipun kula ingkang mangun wewangunan praja kajiman kacariyos praja kajiman menika dipun tenggo dening abdinipun Bathara Indra inggih menika wujudipun jim gangsal cacahipun
wadya balanipun kathah sedaya mapan wonten ing Wonomarta. Wonten ingkang lenggah dados Nalindra Jim wonten ing Wonomarta ingkang jejuluk Prabu Yudhistira. Kadangipun angka kalih nami Raden Dandun Wacana, angka 3 Raden Danang Jaya, angka sekawan gangsal kembar nami pun Tripala Dama Granti. Yudhistira, Dandun Wacana, Danang Jaya, Tripala Dama Granti. Inggih, Raden. Lah kacarya sawetawis kula menika rak nembe dipun timbali Sang Hyang Bathara Indra. Paring dawuh kaliyan kula Anggara Parna. Negara Jim Kajiman Wonomarta wis titiwanci kababar kamanungsan. Wonten ingkang bakal nampa triman kanugrahan negara mau ora liya mung kejaba titah ingkang cacaitan prabéda kaya abdiku bangsaning Jim sing mapan ana ing Wonomarta satriya 5 cacahe kang aran Pandhawa. Ciri getheke wis dingendikake dening panjenengan ulun golek ana sarta wene ana jaya kawijayan ya kuwi keringkianing bangsaning Jim. Mila panjenengan kula boyong rawuh wonten ing sumur gumuling menika namung badhe kula caosi pusaka 3 cacahipun ingkang dados inggih menika keringkianing bangsaning Jim. Setunggal inggih menika ingkang winastan Lisah Pranawa, angka kalih Oyot Bayura, angka 3 Watu Timpuru. Lisah Pranawa menika menawi dipun sataken wonten ing netra saged sumurup bangsaning Jim. Oyot Bayura menawi dipun sabetaken bangsaning Jim saged lumpuh mboten gadahi daya. Wontene Watu Timpuru menika menawi dipun sawataken bangsaning Jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Tetiga pusaka menika mugi paduka tampi saged dados sarana anggen paduka ngrencangi kadang jengandika Raden Bratasena babat Wonomarta supados enggal rampung pakaryanipun saengga nampi bebingah saking Sang Hyang Bathara Indra wujud negari Kajiman menika kala wau Raden. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendingane miang kalih ing kangkung yen to mancen kaya mengkono Penemban mara gage paringna lan aku nyuwun pangestu bakal sumusul kadangku. Sadurunge sumusul kadangku luwih dhisik aku tak matur Kanjeng Ibu lawan Kanjeng Hyang Wiyasa menika langkung merayogi saking pamrayoginipun ing abdipun Anggara Parna sampun ngantos jengandika piyambak ning Pandhawa 5 kula atriyen nasak kelengking Wonomarta menika enggal kababar kamanungsan wujuding negari. Iya Penemban mara gage paringna Penemban.
Sulikanda ing ajeng nalika semanten datan kawusa lampahing Dian Permadi ingkang kapulet pedhot mawa wisa nenggih pusakanipun Sang Patih Sapu Jagat Tampang Sutra Jala Kencana nenggih Sang Bratasena namung gereng-gereng datan mobat datan musik. Permadi Puntadewa aku wis ora kuat Kundi Babu wah kakek abiyasa aku pamit mati nang kene aku wis ora iso ambegan Permadi kowe ndang mrene Puntadewa aku tulungono Bat-obat Raden panjenengan kenging menapa Raden Andya para Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambaung kesrukatite Bat-obat ngantos tepung gelang kekalangan gen kula ngupadi lan Paduka Raden pinanggihipun mapan wonten telenging Wonomarta Raden Paduka kenging menapa teka sambat-sambat kados mekaten wah iki sapa ana swaraning wong wadon menawi jengandika tambuhan kula menika pun Arimbi Raden kowe Arimbi injih panjenengan Raden Bratasena kowe iso ngerti karo aku bat-obat kula boten pangling sumantenipun kenging menapa Paduka Raden aku ora ngerti Arimbi aku kepulet pedhut peteng mawa wisa kaya ngene bat-obat kaningaya temen jengandika menawi Paduka kersa kula ing badhe mitulungi dhateng jengandika kowe iso mitulungi karo aku sagah Raden sagah nanging kula nyuwun kowe njaluk apa menawi jengandika Raden mangke saged uwal saking bebaya pedhut menika mugi kersa Paduka nampi dhateng anggen kula suwita tegesipun kula ngunggah-unggahi jengandika Raden kepareng nampi dhateng kula minangka dados tetimbanganipun Raden Bratasena wah aku urung weruh karo kowe bat-obat kersa mboten Raden wah dos pundi wah yo aku gelem estu yo tenan nanging biasanipun priya menika sadara muni gelem nanging janjane ora gelem sakmenika kula aturi sumpah apa kula aturi nyeksekaken pangandika panjenengan menika dhateng kiblat papat segara gunung isine rena wengi kedah nekseni dhateng pangandika panjenengan kiblat papat segara gunung isine rena wengi dadi saksi ucape Bratasena yen aku saguh nampa paswitaning Arimbi bat-obat nyuwun daya kekiyatan Raden pedhot menika badhe kula singkiraken yo banjur girap-girap. Bat-obat Raden menika dos pundi lho wis ago. Napa paswitane ngarimbi kok mlajar kados mekaten Raden? Panjenengan menika tetimbangan kula Raden.
wonten dawuh Kanjeng Ibu. Nalika semana kowe tak utus kaya sumusul kadang utawa. Lah kok malah bali meneh. Durung nganti prapteng lengkeng Saptawarga kowe sowan ngersaning ibumu. Kanjeng Ibu, Kanjeng Eyang, kula badhe munjuk atur. Ingkang sekawit kula menika pinanggih kalian bangsaning Jim. Namipun Begawan Nanggara Parna inggih Jim Citrasena. Jebul piyambakipun menika abdining Bathara Indra paring dawuh bilih Pandhawa badhe nampi kanugrahan. Kacarios Wanamarta menika boten wujuding wana nanging menika wujudipun negari kajiman. Ewa semanten sak mangke kedah purna darmanipun para Jim mapan wonten ing jagat. Negari menika badhe kababar kamanungsan lan Pandhawa ingkang badhe nampi triman saking Sang Hyang Bathara Indra wujud praja. Namung kemawon dawuhipun Jim Manggara Parna sampun ngantos mbaka setunggal Pandhawa ingkang babat Wanamarta nanging gangsal cacahipun Pandhawa kedah nasak telenging Wanamarta. Kanjeng Ibu, mengkono dawuhing Jim Manggara Parna. Inggih kasinggihan mekaten. Yen to pancen mengkono Kunthi wis ora usah dadak walang ati. Puntadewa Permadi, kowe aja nganti lali karo adimu Pinten Tangsen. Awat-awatana lakoni bocah cilik loro kae aja nganti kesluru dalan sing kleru. Ayo padha digelak lakune. Wah, Babu Kunthi aku gila. Kunthi Babu aku gila. Bratasena napa? Wah, mbuh aku dhewe ra ngerti. Apa ya, Gong, nek mau, Gong? Aku tekan. Wah, Babu Kunthi. Aku gila Babu Kunthi. Dilekno, Gong. Tak dilekane ketoke kok kaya ana apa, Gong? Ora ana apa-apa. Petro, Nun. Bendaramu ya kene. Mboten ngerti, wong kula mboten dereke kok. Takon kula teko-teko kok. Wah, kringete gobyos kaya ngoten niku. Pripun? Petro Kakang Mas ya kene. Bagong niku lagi niliki. Ana apa, Gong? Wis ora ana apa-apa, bakul siji-siji wis ora ana. Meng ana warung siji buka kae mergo ya wis tempate iki wis permanen. Wis senengane wong goleki ana apa kok ora. Enten apa kula mboten ngertos. Tobat Raden, sampun mlajar Raden. Iki apa Gong sing marai? Kok ngono ya? Aku wis nomor Raden Bratasena, Gus, nek mboten gadah dhuwit niku mboten sampun mawon. Aku saiki menyang dhewe. Wah, ayo. Iya iki. Heeh, priye iki? Kok tiru aku? Aku mono ninggal KTP ra masalah. KTP mati kok. KTP mati kok tok tinggal ora. Petro iki sapa? Mboten ngerti kok iki sapa kok takoke kula. Sembah bekti kula kanca Dewi Kunthi. Kowe kok ngerti karo aku? Inggih, kula mangertos. Kowe sapa? Kula pun Arimbi, kadang nata ing Pringgondani, kadangipun Prabu Harimba nami kula pun Arimbi. Sebab apa kowe ngoyak-oyak karo anakku Arimbi? Tobat. Nalika semanten Raden Bratasena menika kapilut pedhot mawa wisa wonten telenging Wanamarta mboten saged ebah. Tumunten kula ingkang nulungi. Mangka nalika semanten Raden Bratasena menika sampun sumpah prasetya dipun seksekaken kiblat papat segara gunung isining rina wengi. Piyambakipun badhe nampi dhateng pasuwitan kula. Nanging sareng sumurup dhateng pewujudan kula tobat Raden Bratasena mlajar sajahipun gila kalian kula. Ayo gila kaya rupane kaya ngono kaya. Ha piyayi ming di suwitani kaya ngene. Kowe ora elsi to? Us.
dapurmu iki derajate apa? Tru nek omong ora ngawur iki ora senengane. Kowe iki kok kaya ngono. Kaya sing nang endi? Tak takon kowe aku. Ngawur ora. Iki Kadang Nata, kadange Prabu Arimba jenenge sapa mau to? Ora to ya kowe. Arimbi ngawur ora. Yen ngono anakku cidra marang sumpahe, tobat ngaten Gusti Ayu. Arimbi, kula wonten maring adawuh. Sing jeneng wong tresna kudu keplok tangan loro. Yen mung tangan siji ora bakal bisa gathuk injih. Mongko nyatane ndak rasakake anakku sajake gila karo kowe. Mekaten. Aku tak taren karo sliramu Arimbi. Bab menapa Gusti Ayu? Mara coba kowe tresna tenan ora karo anakku. Bumi langit dados paseksen kula menika mboten saged gesang menawi mboten pinengku garwa dening Raden Bratasena. Gedhening katresnanmu kaya ngapa? Kula aturi nyekseni dhateng ucapipun Arimbi Gusti Ayu. Menawi dinten mangke kula mboten saged nampi pasuwitan kula dening Raden Bratasena patobat. Kula mboten badhe nyurupi gelaring jagat eseming rembulan. Kula badhe pados margining pejah menawi kula mboten saged manunggal tetunggalan Raden Bratasena Gusti Ayu. Ayu tenan Arimbi mandi ucape Dewi Kunthi. Putri nek gentur tapane bareng lelepah nang kene mau. Kula menika lair badanipun terus ana Raden Bratasena 5 perjah Gusti Ayu. Ayu tenan kowe Arimbi. Terus nang dhuwur kaya ana swara mandi ucape Dewi Kunthi. Suarane sapa ya, Gong? Iki dalange iki. Wantil mencelat ora. Lah piteno suarane sapa wong sing mayang kono kowe iki? Aku ya wis dadi ngono. Tru, ya mulai ya. Ngopo? Ndandake bojone awake dhewe. Ndandake bojone awake dhewe ora. Ya ayo, bojomu ora rada mlenyok to. Bojoku ya wis parah. Ha iya. Sowanke mrene engko kon sumpah prasetya nek tresna tenan karo awake dhewe. Engko ora disebda karo Dewi Kunthi. Ayu tenan kowe bojone Petro ning semper. Wo cangkeme. Lho. Kowe iki cangkemmu apa? Mbok sik apik ta truk guyon ya guyon, ndagel ya ndagel. Ora rasa anarkis ta. Ndagel kok nyikuti cangkem barang ta kowe. Aku wis ana omong ngawur kok ora. Petro non gendaramu aturana tindak mrene. Sinten? Ndaramu Bratasena. Satriya kok cidra ngubaya. Gus. Iki petok ndodok nang kene iki. Hah? Wah, Petro, aja nang kene ndak aku konangan Arimbi aku gila. Sampeyan kan tindak mriku kalih Keng Ibu. Wegah. Sing dawuh Keng Ibu lho. Wegah. Wis tenan. Tandake Keng Ibu Dewi Kunthi sampeyan wis wani nyilaki dawuh Keng Ibu. Dosa gedhe banget. Cerewet. Ya wis sapa nang kono wae ra apa basa. Modar kowe. Iya, Tru. Dantil ya aku. Petro kon tindak mrene. Sembrono tak sedake. Nggih. Wah, ja iki tok kowe wae, Gong. Ora aku ora grapen awake. Kowe wae kowe. Oh iya. Kan tindak mriko engko. Wah, Arimbi sing kono ora. Mboten wonten. Tenan. Mboten wonten. Wah, aku gila tenan Petro, kowe ngerti dhewe rupane kaya ngono. Untune lincip-lincip malah iso nggraji kayu. Cangkeme. Sik to, nek omong alasan dadak ngampleng apa to? Nek omong alasan dadak ngampleng ki ngopo? Cangkeme elek. Ah sampeyan yo do Madirana. Ngopo? Wah, edan. Gua aling-aling nguyuh.
Oh, kowe ora kurang ajar iki urung rampung kok dijongkongke. Wah, teles kabeh sarungku. Oh, ben. Ayo, ndak wektune entek. Ayo, tak gandeng. Wah, aku gila tenan. Sampeyan gila karo Arimbi. Ya, Ngeten mawon, sampeyan kenging mangedika Kunti Babu Arimbi kekno Petruk. Ngoten lho. wah, Kunti Babu. Arimbi ben dipek Petruk. Mireng krungu. Pripun? Setuju mboten? Ora. Oh ngene. Ora golek semut ireng. Ora iso ngayah-ayah. Ayo to. Yo. Dah, ora ono to. Sapa iki? Mboten ngerti. Wah, Kunti Babu apa? Eyangmu arep ngendika karo kowe. Abiyasa ngopo? Arimbi mau tekan kene. Yo. Arimbi matur karo ibumu yen to kowe sumpah prasetya. Kowe wis sumpah disekseni kiblat papat segara gunung isining rena wengi. Bratasena. Apa? Kowe anake sapa? Anake Pandhu, bapakku sing wis ora ana. Pandhu bapakmu wiwit tak gula pentah, wiwit kuncung nganti gelung. Dheweke Nalendra ora tau nyelaki sumpahe. Lah kok anak-anak kok wani nyelaki sumpahe dhewe? Kowe putune Abiyasa apa dudu kowe cah edan kowe? Ayo. Dadi kaya ngono watakmu, aku ora seneng nek kaya ngono. Kudu tetep karo kasatriyane. Aku ora sudi duwe putu sing wani nyelaki apa sing wis diucapake. Yo. Aku kleru. Ngerti ora to Gong jane kowe? Kowe ngapae nyok? Ora ngopo-ngopo kok nuthuki ora. Arepmu dukane Ndara Abiyasa tekene disampluk-samplukke. Kowe nek ora gelem nampa Arimbi dudu putune Abiyasa. Kowe nyelaki sumpahmu dhewe. Kowe sumpah kok ora tok tetepi sumpahmu kowe ki menungsa apa? Iya, aku kleru Abiyasa kabeh. Ndara Abiyasa dalane tak tutupi didupak kae iki. Kowe senengane ora? Yo, aku nampa. Tok tampa. Yo, Wujude kaya ngapa Arimbi mbok tampa? tak tampa. Arimbi nendi? Raden. Mulai nyembadhe wetan sing ngandika Raden. Raden, latri nampi paswitan kula, Raden. Kunti Babu. Aku gila. Gila kaya ngapa udu tok tampa. Tobat, Raden, panjenengan sampun kados mekaten, Raden. Lan kados mekaten. Arimbi tolen dhisik, aja gila dhisik. Tobat, Raden. Kula tresna kan panjenengan Raden. Dan ambulan Pak ora? Infus Pak ora. Bisa urip wae kok. Iki Arimbi Bratasena sing nang ngarepmu. Merga saka gedhening tresnane karo kowe. Ya rasa tresna kuwi ingkang bisa gawe sarana ruwat penandhang Arimbi saka raseksi wujud wanita ingkang sresti ing warna kaya ngono Bratasena. wah.
Truk. Ada sesuatu, Truk. Harimbi. Inggih Raden. Kula ingkang rayipun Harimbi. Kula ingkang rayipun Harimbi Raden. Wah. Ora nyono babar pisan yen Harimbi wujude dadi kaya ngene. Wah. Harimbi. Malik to. Ediane. Oh padahal ora tukul lho. Saiki kok dadi tukul. Asu. Petro. Ayo Permadi ditutuke dhisik. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lergin sanging risang mawe gandrung Yayi Dandun Wacana Yudhistira kakanggo apa Danang Jaya wonten dawuh Kaka Prabu Tripala Dama Granti wonten dawuh wonten dawuh Kaka Prabu marmaning siadindak kanthi metu saka praja ing Ngendraprasta krana dawuh pangandikaning Wang Pikulun Bathara Indra ingkang wis ingsun tampa lamun dina samengko kaya wis purna ing gati kewajibaning pun Kakang lawan Siadi ya mungko durung ana tandha saka Wang Pikulun Bathara Indra menyang endi papan kasuwarganing pun Kakang lawan Siadi kapapating pisan Yayi. Kancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung Yudhistira wonten dawuh Pukulun ulun nedha nrima ingkang tanpa pepindhan ingkang sayekti ing cipta kepengin yasa sawijining praja nanging aja nganti kawanguran dening Wang Pikulun Jatimurti mula praja Ngendraprasta ingkang wis mataun-taun lah wis mangabad-abad mapan ana ing Wonomarta wujud alas bebondotan dina samengko wis kudu kababar wujud kamanungsan lan Pandhawa ingkang kudu nampa Yudhistira Dandun Wacana Danang Jaya Tripala Dama Granti sedhela meneh bakal ana satriya 5 cacah ingkang padha prapta ning ngayunan kita aja pisan-pisan kita wani kelawan satriya 5 ya iki utusaning Sang Maha Adil ingkang bakal samengko nampa triman negara Ngendraprasta ingkang bakal kababar kamanungsan Yudhistira.
manjing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung ing Raden kula sampun nampi dawuh saking Iwang Pikulun Bathara Indra inggih namung paduka Raden ingkang boten sisip setunggal kemawon satriya gangsal cacahipun jumbuh kalian kula sakadang ingkang sampun tinetepaken minangka dados warganing Yudhistira kelawan kadang kula sekawan namung saderengipun kula manjing wonten ing kasuwarganipun ingkang abdipun Yudhistira mugi andadosna ing kawuningan kula pasrah negari Ngendraprasta wonten ingkang tengah menika winastan Praja Ngendraprasta mangke menawi sampun kababar kamanungsan wonten wujudipun kasatriyan sekawan cacahipun ingkang ngiring kilen menika winastan kasatriyan Madukara ingkang ngiring ler menika winastan Jodipati ingkang ngiring wetan tuwin ngiring kidul menika winastan Sawu Jajar tuwin Bumi Ratawu wonten ingkang tengah menika ing winastan Ngendraprasta monggo kula aturi nampi Raden menika triman saking para Jawata Raden. Mangoso kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kocam nyomaratani anak kunggir Bratasena endi babu piye wewangsaning para pinter ujaring kaki-kaki lan sabdaning para brahmana wong kang tansah nrima marang uripe ya kuwi tegese wong kang cinaket dening panguwasaning Gusti wong kang tansah nampa marang lelakone wong kang tinresnanan dening sing akarya jagat Gusti ora bakal sari mesti bakal paring bebungah kelawan titah ingkang sarwa nampa lan ora nate ngresula sawangen iki negara wis dadi trimaning para Pandhawa lan dadi ya kuwi wujuding ganjaran saka Gusti marang para Pandhawa Bratasena wis ora meneng alas meneh wis ora turut desa wis ora nasak alas papan iki kanggo mukti kowe sakadang ibu mung ngempil marang kamuktenmu yo nggih aja tak tubruk kowe Bratasena. Kowe sapa? Harimba. Kadange tuwa Harimbi. Wah, eneng apa aja enak-enak kapenak. Lungguhan sila tumpang kendhangan dengkul. Yen kowe arep ngukup adine Harimba, ayo bedan pringgondani bandanen Harimba.
Marang apa? Kula caosi prisa. Sampeyan musuh Ndara Rimba menika mboten ajeng menang. Sebab apa? Nika digdaya. Nika ampuh. Ning sak ampuh-ampuhe wong enten pengapesane. Ngapesane apa? Nika iso tekaning pati nek mangsa betunggake ngaren. Wah. Babar pisan yen to Kakang Arimba kudu natahake sugenge kanggo kamulyaning adimu. Kakang, muga-muga sowanmu tinampa dening panguwasaning Gusti Kakang Arimba. Nyono nek Wonomarta niku jebul wujuding negara Kajiman. Nyatane bareng dibabati karo Bratasena. Kelakon wujud negara sing ampuh kegila-gila. Man. Nen. Wonten dawuh. Ngamarta wujud negari sing endah. Sing apik, sing becik. Iya. Ajeng keparengipun. Kula mboten nrimake nek Pandhawa padha mukti. Ayo kenceng Bratayuda jaluk saniki. Mangke yen mengke kula ingkang dipun dukani ingkang Rama. Kula sampun boten ingkang tumindak ingkang boten samesinipun. Sampeyan ora wani paminggat. Marem pikirmu. Kowe entuk negara nadyan sapra limaning negara Ngastina. Ning pancen takoni negaramu luwih endah, luwih becik, pepasrene luwih apik. Ning Kurupati ora bakal jenak nek Pandhawa isih mukti ngawi Banyakrawati mbau tendha. Dangi jagat tuk mungup-mungup maneng sak pucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung Wusana pun lancar rancak niring sambikala.
Muga mugi kawiwitan saking dinten menika ngantos murwani pakaryan Purwamadya Usana ugi rancak niring sambikala. Mboten manggal setunggal menapa sesanti sura Sudira Jaya ingkang rat swa brasta kaping ulah Darmastuti rahang samya karya rahayu samya pinanggih. Ndara